التي لا تسقى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين الذي جعل الفداء شعار المخلصين والقربان سبيل المتقين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق العظيم وقائد الرحيم الذي بعثه الله رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده وبذلوا أنفسهم وأموالهم ابتغاء مرضاته أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا فصل لربك وانحر. Para jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dene punika lati kita tansah ngumanaken takbir. Muji kaluhuranipun zat ingkang ngastra kapas kita sedherek. Ing wekdal punika yuta-yuta sedherek kita wonten ing Mina. Sasampunipun kala wingi wukuf wonten ing Padang Arafah. Lajeng tindak dhateng Muzdalifah. Salajengipun wangsul malih dhateng Mina kagem nglampahi ronggul Jamaratul Kubra. Kanthi ngagem busana petak sedaya, para jamaah haji sami ngaturaken raos kangen lan tresna dhateng Gusti ingkang Maha Nitahaken. Kanthi kesadaran bilih derajat namung titipan, bondo namung silihan, lan ing pungkasaning gesang namung kain kafan ingkang dados panyataning lelampahan. Ing dinten punika kita sareng-sareng matempal wonten ing papan panggenan punika kanthi semangat nggayuh ridhanipun Allah lumantar ibadah maliyah lan kaluhuran adat. Wonten ing perkawis wigati ingkang prayogi kita pirsani sesarengan ing tinanduk wonten ing Idul Adha ingkang mulya punika wonten 3 perkawis. Ingkang sepisan ibadah maliyah minangka ujian kaya ing katresnan. Idul Adha punika dados madrasah babagan raos katresnan. Kita dipun dawuhi nyembelih 1 kewan kurban minangka ibadah bondo. Kenging punapa bondo? Awit tumrap manungsa bondo punika kados sepalih jiwanipun. Utawi manah punika sampun kebak dening mbok pilih katresnan dhateng bondo donya. Utawi ing manah punika napa tasih wonten dampak kangge panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala paling pangandikan rahmatan hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa inna Allaha bihi alim. Kabeh kowe ora bakal tekan alam kebencian kang sampurna sadurunge kowe bernafkahake saperangan bondo kang tok tresnani. Quran surat Al-Imran ayat 1 kali. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi nyemukaken sepinten wigatosanipun kepedulian sosial lumantar korban punika. Ngendikanipun mangka lahu sa'ah walam yudahi fala yaqrabanna musallana. Sapa sing duwe keluwihan bondo nanging ora gelem korban ana
sira Ahmad lan Ibnu Majah. Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah nate ngendika sindena ingkang kepengin Allah mbikak lawanging manahipun lan madani manah punika mila kedah nilar ucapan ingkang boten wonten paedanipun nilar dahar ingkang kaliyan lan nyingkiri sifat bakhil. Nindakaken korban punika dados pangkat ingkang paling sae kangge nubuhaken tembok kebakhilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Para ingkang dihormatan, ingkang awak kalih inggih punika sinau keluhuran akal saking dialog Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail. Bahwa kita mirsani kanthi perhati antar ingkang kaestoaken wonten ing sejarah ngibadah korban. Nalika dawuh saking Allah kangge nyembelih umur Nabi Ibrahim boten tumindak sareng ambaman. Panjenengan nyuwun pirsa kanthi alus dhateng putra. Ya bunaya inni ara fil manam anna attahuka fanzur madza tara. Ya bunaya inni ara fil manam anni attahuka fanzur madza tara. Ye anakku, sak temene aku weruh ing sakjroning turu yen aku nyembelih kowe. Kula pikirna piye panemu. Lajeng Nabi Ismail lajeng mangsuli kanthi adab ingkang luhur. Qala ya abati fa'al ma tusar. Satajiduni insyaallah minasy-syakirin. Dipun cintaaken menapa ingkang dipun dawuhaken dumateng panjenengan. Insyaallah panjenengan pasti panggihaken kula kalayan tiyang ingkang sabar. Quran surat Asy-Syaffat ayat 200 kali. Punika puncak ing keluhuran adab ingkang ngajeni putranipun kanthi pirembagan. Dene ingkang putra nuwuhaken ramanipun kanthi ketaatan putra dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keluhuran adab punika boten namung mandheng wonten ing sanebeting keluarga. Nanging punika dados dasar nalika kita nindakaken ibadah dumateng sesami gesang. Mliginipun wonten ing babagan kados mawon. Kadang ngawakaken patrap ingkang kados menawi monggo kita mirsani lelampahanipun Ali Ibnu Zain al-Abidin. Cincinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun Wisnu sanget dawanipun sampun kandhani adab ingkang luhur. Saben dalu ingkang peteng panjenenganipun mikul karung gantung kagem dipun bagiaken dhateng dalemipun para fakir miskin kanthi sama-sama supados ajining tiyang ingkang nampi boten dawah. Nalika piyambakipun seda lan dipun sirami kepanggih tilas cemeng wonten ing pundhakipun. Warga Madinah nembe mangertos bilih tiyang ingkang maringi gantung kanthi rahasia niku nunjik panjenenganipun Ali Ibnu Zain al-Abidin. Punika korban ingkang kabalut adab maringaken tanpa gadah kepinginan dipun mangertosi, nindakaken korban tanpa kepengin dipuji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Lajeng ing angka 3 inggih menika nindakaken korban kangge nyembelih brahara ing saklebeting manah.
Pengorbanan sejati mboten namung babagan landheping peso ingkang ngiris gulunipun sato kewan, nanging ugi babagan landheping iman ingkang ngicalaken sifat-sifat awon wonten ing salebeting manah kita. Syofan atawi paring timeling sembelihan sifat sakahmu sadurunge kowe nyembelih hewan kurbanmu. Sebab hawa nafsu sing ora bisa dikendhaleni bakal ndadekake dheweke dadi brahala sing kok sembah sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ibnu Athaillah Al-Iskandari wonten ing kitab Al-Hikam ngendikaaken kados pundi cahyaning Gusti saged mlebet dumateng manah dene gambar-gambar donya tasih kacithak kuat wonten ing panggilaning manah kita. Nindakaken kurban punika dados patrap kangge ngresiki panggilaning manah punika saking lebu-lebunipun sifat gumedhi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Para jamaah Idul Adha ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Minangka panutup khotbah sepindah punika, monggo kita sami muhasabah sekedhap ing salebeting manah kita piyambak-piyambak. Idul Adha punika sanes satunggaling pasang diri utawi lomba kangge nyembelih sato kewan kurban ingkang paling ageng. Nanging babagan sinten ingkang paling ageng ikhlasipun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Punika boten babagan getih ingkang mili wonten ing bumi, nanging babagan takwa ingkang minggah dhateng langit. Sumangga kita tansah imut bondo donya ingkang kita kurbanaken dinten punika boten badhe kirang, malah kepara dipun titipaken wonten ing ngarsanipun Allah kangge dipun pundhut asrinipun benjang wonten ing akhirat. Nanging sampun ngantos kurban bondo punika dados sia-sia amargi adab kita ingkang luntur. Monggo kita sembelih sifat gumedhi wonten ing manah kita. Kita kurbanaken raos sengit kita. So sami ngrenggani diri kanthi keluhan budi pekerti kados ingkang dipun paring tuwada dening Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail. Mugi Allah Subhanahu wa taala kersa nampi sedaya kurban kita, berkahi saben-saben bondo ingkang dipun paringaken dhateng kita, lan dadosaken kita pribadi ingkang boten namung saleh wonten ing babagan ibadah ritual, nanging ugi mulya wonten ing tengahing babagan agung. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadza lil hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa may ya'tasim billahi faqad hudiya ila shiratin mustaqim. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun usyikum wa nafsi bi taqwallah al-'azim wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bis salati wassalami 'ala nabiyyil karim. Faqala inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad
ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Good.